gak teko bawahe ngopo? Ulangi. Khusus sing marep Pranowo. Sing mau tekan sing marep Pranowo ora tekan bawah, khusus Yati. Kabeh ngadeg. Sampai bawah. Sampai bawah. Yo. Sampai bawah.
to? Ya Allah manute. Kok yo tuwek kok yo manute kaya ngono ya Allah. Pertanyaan ini janggutmu mbok kapakno. Maksudnya suara tak wae iki. Nah. Manis, Mas. Monggo Pak De Dodo, Pak De Pardi. Aduh. Pak De Pardi, monggo. Pak De Pardi. De Pardi. Wah, masuk iki masuk. Pak De Dodo saya nyanyi toh? Oke, siap. Ayo Pak De Rudi, maju. Ade. Cus. Selala. Ina empu jeru. Manis dek. Pancen manis. Tambah manis. Yen ora seneng lamis. Yen mesem manis ngukuli mat. Dia mindul ngadeg. Kaya bisa ngerontake jantungku. Ganteng Mas, sampean pancen ganteng. Tambah ganteng, yen ora seneng mendem. Wong sing alit Mas, namine kapul. Budhe ayo ngalor ngidul sampean gawani gentul. Kembang mati dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Tires-tires dek gulane Jawa. Kowe wong manis dasare prasaja. Memang Dadas. tidak bertulang pandai bersilatiku watake monggo. Pak De Pardi. Bude gini. Gea Monica. Kate kabeh wae yuk. Bapak Komandan Sairi, Sugeng Dalu Bapak. Saya seperti mengingat-ingat sekarang saya sudah ingat. Sehat Pak, Ibu. Bapak ikut joget. Manis sedih kowe pancen manis asi-asi. Tambah manis dek yen ora gelem lamis. Yen mesem manis ngukuli madu. Kaya bisa ngerontake jantungku. Minum. Namine kapul ngalor
Bude gini. Bude gini. Oke. Manis. Aku ngantis. Ya, bukan ngantis. Oke siap. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono gawang-gawang angel dilaleki. Muga kepitan saya ngeparana dadi tombol sadara asmara. Sake Blitar. Ini ibu-ibu lagunya Terajana. Khusus ibu-ibunya Terajana. Pernah aku melihat asik. Diseragen ke guys. Blitar sisan, oke. Blitar rumien terus mangke lajeng teng Terajana ya Bude. Setelah Terajana nanti ada Selendang Biru. Siap. Tasma aku nyawang Selendang Biru. Aku ngantuk. Ya.
Rudi Sembandung niki langsung ibu-ibu lagune Terajana. Monggo Mas Wagino duet kan ya. Ora sudi. Kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene sesandingan minul ra ana gunane dik minul Suparno iming-iming sampun nggih. Umi Asih. Lilo ati kudu lilo. Lilo aku kudu lilo. Lilo mindul. Emi ku sehat-sehat nggih. Kayak nyanyi. Bam bam. Lilo aku
sembah nuwun. Wiwin kebesaran purnama kinanti. Apa ya Denol? Bakal tipis, bakal tipis. Sing gondang dik gaplek latiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni dik nolojo maido mesti wis kondang akeh sing misuwur ya ngono ta dik gaplek lan diwul watu lintang apa watu kapur babakan seni ojo maido akeh sing kondang akeh sing misuwur batin asik dek salsa. Yang kentul-kentul denol iku kabeh papan wisata dek saking apa wedi cekake ora bakal kuciwa. Cekake
Pekalongan mata sembah nuwun Matur Bude. sembah nuwun. Penyakit capek gunung ya. Pak Sanggara Dik Wiwin. Genta Buah. Nah. Dek Salsa, nanti terakhir joget ya. Ayo Mbak Sri CS semuanya, ibu-ibu pasukan pink semuanya joget. Ini tinggal 2 lagu lagi. Tinggal 1 lagu ini. Siang Pantoro Ratri mong eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Dyah Sulasmi. Ayo ibu-ibu, ayo Mbak Sri. Tresna mungkin arya tampa susah jroning batinku bagus antepno rasa atiku tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngaruh bakal sereno senajan nyawa onset saka raga wis tresno ra bisa dipisahno Semar Mulya. Ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Dyah Sulasmi. Ayo. Cimoy, cimoy. Tresna mungkin arya tampa susah jroning batinku antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi
aku ra bakal sereno matur sembah nuwun. Senajan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ra bisa dipisahno. Plak ame-ame belalang kupu-kupu he. Siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu ibu rasanya seperti madu. Susu gaya rasane mbuh. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak punya uang memang aku tak punya uang Halo. Assalamualaikum. Sini, Mbak Sri. Namanya Mbak Sri. Ya. Bapak siapa yang minta tadi? Bapak yang mana? Bapak Saime. Bapak Saime. Monggo Bapak. Lenggah saja. Ina. Mari Sunar. Kasih Pak De. Dek jaman berjuang. Gue mau joget. Jarak kelingan. Biyen tak openi ning saiki ono ngendi jarene mas menang keturutan sing dikandang nate janjine kok saiki opo lali ngono tak jandongi saka sini ya jogetnya kok ya apik men toh ya yen mandang tak silih capi ya ampun mboke sapa iki mbak jenengan ta ya Allah jantenan iki njah dalem Bapak dawa Bapak oh Masya Allah tabarakallah aduh matur nuwun Bapak niki eyange mesti Mbak eyange mesti dhisik ndek nomor kemayu ngono to mboten to oh seragen to lah iya syukur bisa nyampean gunung desa dadi raja tini ora ilang ngone padha sakit loro lopo
cek gesite yang ngene iki jamune iku napa to, Yang? Oh, jamune perut tulang. Nyage. Dalem. Ki ndek prawane ngetek-ngetek ke Joko iki. Iya, jan tenan. Iso ngebor lho sampai bawah lho. Bu Syukur bisa nyawang sampai bawahnya. Sampai mau. Gunung desa. Sampai mau. Dadi rejo. Dene ora ilang. Gane padha lara lopo. Yang Muti sehat-sehat selalu. Sehat-sehat. Awet sepuh. Awet ngomong anak putu. Nggih dirga yuswa. Coba Mas. Mbak Ika, ikut joget yuk. Ikut joget. Ayo Lampung, Lampung. Kelingan manis SMP. Manis SMP. Ramah kebuyut. Kebuyute. Orang kasih sayang. Sekarang hatiku lakon dadi bojone.
lampung yo. Ayo dek salsa. Saudara setrum. Gendong kemana-mana Radio adi sawiji senati nabot tak lakoni Sabda Pandita Ratu mrung sliramu dadya ing sisihku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati Semar Mulya sampai bawah sampai bawah sampai bawah Lampung bergoyang Lampung yo Lampung goyang yo Jambi gendong kemana-mana radio ati sawiji senadyan abot tak lakoni ini satu lagu lagi bonus buat keluarga besar Lampung. Lagunya apa? Bablasnya apa? Masis? Napa Lampung? Wirang. Wirang. Sorry. Wirang, Mas. Bonusnya wirang, Pak No. Sinten iki wau? Rungkat apa wirang? Wirang. Rungkat, ya rungkat. Oke, rungkat. Permintaan pengantin. Sabda Pandita Ratu mreng sliramu dadya ing sisihku asik. Mugi Gusti nglilan sampai bawah tresnaku bakal ginawa mati. Yuk langsung diaturke rungkat lagu closing al artis dari Semar Mulya.
lalu. Mariska, aku iku salah, terlalu percaya mereka menyawang ruko. Ki aku sadar, terlalu goblok mencintaimu. Si kaya ruka. Terlalu cinta, aku terlalu sayang, nanti rak rasa dilarani. Pancen aku iku salah, terlalu percaya mereka menyawang rumah. Saiki aku kasih deh ya. terlalu goblok mencintai. Semuanya goyang sampai bawah. Semuanya yuk goyang sampai bawah. Tangannya di atas. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Teko tenan tangis tangisan terus nontusku dikotoran mencintaimu gawe aku ngeluh. Sekali lagi. Iki sing abang. Habisin. Baik, dengan berakhirnya lagu Rungkat maka berakhir perjumpaan. Matur sebaruan kebesaran Lampung, sehat selalu berkah barokah murah rezeki amin. Matur suwun masih. Baik, dengan berakhirnya lagi maka berakhir perjumpaan kita kami atas nama keluarga besar Semar Mulyo di bawah pimpinan Bapak Wasimin Koordinator Ses. Buat dulur-dulur YouTuber Indonesia, Kino Love Indonesia, Rismo Mania.